Alhamdulillah guys, jam 7:15 desih wis entuk 3 karung. Tapi iki posisine wis rampung. Iki kan nutupno lakon sing ndek iki ya guys. Ndek iki kondangane kene iki. Terus isik saithik kan iki mang di wong pirang-pirang sak embuh guys ning kene. Lagi desih terus ape pindah lokasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk pirang sak Mas sampean? Telu, Mbak. Aku ya untuk telu. Ayo pindah ngidul. Pindah. Ngene wong kuwi to? Iya. Melok ora? Aku pe pindah rono Mas. Dek aku dijak 4. Melok pindah rono. Lah ngenteni sarapan kene yo urung teko. Sarapane urung teko Lah iya. Ayo karo mlaku ya guys, karo ngonten karo mlaku. Pindah lokasi, kancane desih iki wis ket mau wis ngaleh rono iki desih kan nutupno sing sebelah kono mau. Cedak guys, pindah iki ngarep kok. Cedak. Wis entuk hitung 30.000 jam 7:15. Alhamdulillah wis kaya ya guys, wong wedoke jam 7 entuk 30.000. Iki engko muga-muga entuk imbuh neh ra ketang mbuh 2 sak mbuh 3 sak. Soale wong kocak iki anggotane iku akeh guys. Dadi do keroyokan, krujek guys. Mas Heri, endi sing urung? Tengah. Oke. Lho kok peteng guys. Wes iki gandeng guys sing tak koceki sing sebelah kae kono mang. Terus iki sing pindah kene. Tapel wates dadi niki cedak. Ndek iki kan desih mantuk iki sampai jam 3:15. Yang nggih mulih kok kene guys. Disengko ngantek sore ya panggah gak ngebarno. Lagi mang diwongi nek wong 8 mbong 9. Wong sitok-sitok iki entuk 3 sak. 3 sak ya 4 sak. Munggah kempis. Muga entuk kok 2 sak. Dadi wis entuk biru-biru ya guys engko. Entuk biru-biru. Sak lembar. Gubuk iki sebelah ndi toh mlakune iki? Dalane ndi iki? Dalan teko gubuk. Oh iki dalane. Mbak Pita. Endi karunge? Entek. Lah kae sing sak mrono kae ijek tunggal ya? Lah iya, kok sitok-sitok ngono gak enek. Kayak iya ngono kuwi lek, sitok-sitok. Kok ngenteni lek Tardina. Mbah Sukimen sake pira? Kuwi samsi ya? Ngono ki mbok aku apik-apikan aten, ngono ki aku dikek sitok. Walah 10 dijaluk Heri nok wekku nok. Heri sapa? Heri Kumalasari ya. Heri Jujat Miko. Kayak Mbak Pita golekno enak apa ora? Kayak sitoh le aku le. Iya ya Allah Gusti. Aku kok ndi? Ya wes ndi gorene ah. Mbok kaya loro ya gelem sitok gelem. Ya sitok lah, engko sedeng lek Tardi rene. Ya, wis apik-apikan aten pokoke. Makasih. Lho iya, aku lah ya roh kowe kok sih. Aku ki yo gak lali ya mbek kowe, tak tetep tak eling-eling terus. Roh aku.
Anu lek Sumini nganu lek ijek nutukno saithik ke Mang. Kurang loro ah lah ya bangeten kowe nek gak ngono ya ora roh mbek aku wis sih. Loro, heeh. Lah iya. Aku mangke jane wis nggawa sih. Wah 10 tok iki. Ono sak podongan kok go kabeh kok. Kok sak podongan Aku mang kok kono nggo 10 dijaluk Heri, peh aku cek kocek ning kono. Hei, Makasih ya. piye? Piye banget. Iya Mbah paling. Lah iya, samsi yo ngono kuwi kok. Lah iya ki lho aku njaluk loro ki lho, Mbak. Sok. Kene tak melok kene aku. Entuk loro-loro lah. Ayo mulai guys ya, mulai kita pindah lokasi yang kedua iki. Bismillahirrahmanirrahim. Ndek mau untuk telu iki sak lorone. Bismillah. Kok nggak panen yuk? Oh alah iki mang sangu gedang sirung tak panen. Kilo gedang? Iki enek iki, nganu konggone lek sapa mang? Panijo. Sing panen pakku iki. Rene Mbak melok kocek. Kilo kon melok kocek kae lha wong munggah gendong kayak semaput. Wis mateng kok, gung mateng kok. Bungakan gung mateng. Gak lagi nalani dhuwit apa piye lah, Cah? Dhuwit sapa? Dhuwit Pak kuwi lah. Eleng yo kecantol mantri BX iyo. Padha ae Mbak nek ngono kuwi. Lah aku nek kecantol mbok kondo ke pegak malah tanda tanya. Lah iya, wis rondo malah kecantol. Lah iya, lah kondo kecantol kondo konsepe piye? Nek duduk aja duduk Mbak, entuk ya Joko. Duduk ngono Cah. Oga doyan Joko, aku wedi mbek Joko malahan. Ora. Ya karena delok Jokone leh ya, Mbak. Iya, duduk lah aku. Dalan. Lah, anak-anak iki. Lah aja gawe gosip pas sampean iki. Lah iya. Ngene iki ngono aku gak payu terus piye? Sing ape mak malah wedi kuwi kok. Lah iya, sing ape mak aku wedi ngene iki terus piye? Berarti gubukem ki loro ya Mbak Pita. Tunggal. Kiratan kuwi nggone sapa? Lek Jupri. Oh, alah kuwi nggone Lek Jupri tak kira ngene sampean. Aja ngono, aku kan gak payu lho, Cah. Kok sapan kuwi nggone Lek Jupri kuwi sesuk. Buka. Mau bagi yuk ki sing kocak. Iki seneng ngamuk ngono kuwi sih, gathuk-gathukno. Lah yo. Seneng ngamuk gathuk-gathukno. Aku kandhane wedi ambek Joko, senenganku duduk. Lho lah seneng ki tak mesti ditulaki ayo ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ijazah lho iki lho. Samsi. Si. Jere ngakon nyuting, nek ngakon nyuting ya rene. Wayahe syuting. Wayahe sarapan tapi urung teko, Mbak, sarapane tak tinggal rene iki, Mang. Lho. Jane dikeki mangan tapi urung teko. Tak tinggal rene kesuwen kok undang melok kocek. Iya, Mbah. Iya, Mbah Lani mang yo ngono nek engko aku tak rene, ngono Mbah Panijo engko rene tenan yo, ngono. Ya nggonku ki gak lah cara ngenteni kono kaya kesuwen Mbah Su. Mending nang kocek entuk sak-sak rong sak, engko sarapane teko. Aku yo nggawa sego nek, Mbah. Iya, aku gak tong kek mangan pokoke. Yo jenenge wong ki yo beda-beda Mbak Pita. Yo enek sing kek imam, yo karek perjanjiane. Yo enek sing dilepasno, yo enek sing bancaan sego ingkung.
Kan yo ora setiap wong bancaan ngono ki kabeh. Lah iya, ditinggal buke ya nek bocah saiki kok nadang akeh ya jarang sing iso, Mbah. Oh alah, nek awor wong akeh yo niki yo, guys, guyon. Senengan iki do bercanda. Sing penting happy, seneng atine. Dhisik mangkane apa kuwi? Nek ning Tegalan yo ngene iki, seneng atine, do guyon-guyon. Do apa ki bercanda ria. Alhamdulillah, guys. Jam 7:30 dhisik wis entuk 4 karung. Alhamdulillah. Sopo sing nusul kuwi? Wih. Mbah Lani apa sapa? Mbok ni. Alah, ya, aku wis langsung rene, Mbok. Aku kono mang entuk 3. Ki ning kene sak-sak. Iya ki wis entuk sak-sak. Alhamdulillah ya, guys. Iki wis pindah lokasi kedua. Sing pertama mang entuk 3 karung tapi wis bar. Terus iki pindah sing lokasi kedua nggone Pak Tardi. Pat, kuwi sarapan sik mesti ape? Ya lesu. Wayahe mangan. Wayahe mangan. Itu mangan sik. Kowe entuk pirang sak? Ya ini untuk 6 kondang. Dukun-dukun ning kandang. Heeh. Jam 11, guys. Panase jan. Solo. Lek ngene iki rek kowe gekno bayangan aku lek sirine. Jirine teng iki. Mbok kon duduk manis rek kaya ngene iki terus piye? Lek iki mang jujune aku gak blek lho lek. Tak anggang-anggang lho. Teng iki iki banyu apa kowe? Rek kaya ngene dijongoki rek pisek ngene iki lho. Lah terus nang omah datake bagus nang. Alah ya. Jongoki apa? Aku lho ora geblak aku mang jujune. Lha kuwi singgah sanahku wek Mbak Sehat. Lah iya rek sok tak amblekno ngene iki seper ngene iki. Pengen jungok kok kaya. Iki ya. Lho ora ngono kok rek apyak iki opo sih? Masih mek kok aku ora mek. Alah mbok yo nang dipangan sing tenang ngono kok. Oh alah. Nyawang kok. Lho ora ngono ki apene ndi gugu peme kaya. Tapi takut kok barongan gampang. Ya Allah dene sangone lho sakmono gedene digelekno dhewe lho. Wis aku iki mekku dhewe ora tak selo. Bangetan. Desa rubah ning kene iki mang jujune lek aku mau. Garing ya. Cangkeme garing. Untuk salembar mergawe ya nih. Kondang aja sih. Kondang ya. Urus setengah hari sak lembar kok. Lah yo. Jam 11 ya kan? Jam 11. Jam 11. Wis poin. Wis tarik. Karek Iku apa mau? karek nganu kok lambo pokoke yo Apa kuwi. pemben putri? Lambo sing kuwi nek sing buka. Napa sari? Anu kok ndi, Mbak? Sing nyasar. Oh iya, pulo ya saiki. Ya. Aku entuk terteran kan di. Sing ngisar saya piro? Kemudian dia kan tuku pas sampe. Buai. Lah wong kita tak kene rek mosok kan tuku ta. Lah nek kan tuku. Yo tuku ta. Lah jare. Mbak karek ngono. Aku ki kandhane mir-mir delok kok. Gawe kok. Roti. Aku rek uga mangan sego ya. Ojo anu mangan. Ora mangan kita kok. Gedang lek pangan kae. Gedang lek pangan. Karek kan banyu. Enak pangan ya. Sego. Tak tahu tak mangan. Kowe ora kepen kok. Nah. Mantan sih. Kuwi banyu es samsi ya. Iya. Wis dilene nang ndai pas sampe. Ora ki. Lah nek nggo dhewe Iya, yo kuwi nek sampe jaluki apa oleh. Nek kok buai iki. Ya kok buai iki sing ndai dilekno. Iki. Kuwi ora tuku. Iki ora dulu tak pecah iki.
kandani ya. Kayak gitu loh. Dijone nek Mas aku kan tak goblok ra yo nek ese, Mbak. Boleh ya lah yo yo. Hah? Ya yo kok mulane mulane. Nalare wong tuwek iki nek iki aja semena-mena. Aku Ayo, biasa nek yo. Heeh. Kuwi. pintung. Teko mak otos ya nang Paling anak terus saya. Kabupaten Lah, yo. Kabupaten Tak iki lho. Iya, Kabupaten Tak ya tapi merowang ae. Mereka mah. Besok atau merowang. Ijuk sik jere Ikan untuk umat, ya antara untuk mata non. Betul Ijuk Pak. sik. Boleh lah yo. Ayo dok. Kok teko mak di lah tok anake. Mbah sampean tak. Alah ijuk sik, ijuk. Tangan ijuk. Mbah Lani kok gaspol Mbah. Laren Mbah. Ugung bar ah. Entuk lagi Mbah. Alhamdulillah. Dhisik entuk ning kene 5, ning kono 3, guys. Entuk 8 karung jam 11. Wis alhamdulillah 5, Mbah. Dapat 5. Aku nerak sing gede-gede kok, Mbah. Enak kok. Lah sampean nggih loran cilik-cilik paling jagonge. Mana ya pangan? Lah ya, lah aku jagonge arang-arang gede-gede. Ya, tebon kok dirak, rak kok ngono nek wong prigel. Iya, jam rabu. Tahu ya Ang ya. panicon ke mateng sitok man sitok tidang. Alhamdulillah guys, pulang jagungnya ya wis rampung. Dhisik untuk 8 karung jam 11. Yes, koyo ya guys. Nak jam 11 wis mulai. Ndek ngene 10 sampai jam 3. Soalnya potelane yo angel ora umum. Iki mang rontok genah, alhamdulillah aku ngono. Wong kene ndek kuncung kok yo, Mbah. Kena dicekeli ngono lho, anak sing dicekeli. Ning gone Mbah Jo ndek iki nang blas iki. Pucuk kok renek. Lah iki saking ngene iki gak mbrodol malah. Lah kono perkasa. Iya lagi mangak gak kene. Lah iki nek gak diganti gak yo nganu wong niki kok. Mbrodol kabeh. Sing do banggel iki. Bantu wong banggel. Sega kowe tak gawa balik neh lho, Mbah. Ngene kok tiwas ngadai sego ning toples mbah. Ora kepangan jebule. Lah wis ngemil enek telur rambat, enek roti. Diombeni ngene arek iki. Lho, awor pia-pia mang aku telur rambat entek loro, Mbah. Lho, lah sampean paling tiba nguri. Lho, ya ning pita kono. Lah wong aku lho, Mbah. Tomno gandeng gubuk. Bature leren melok leren mangan. Ngombe yo edak. Aku ki dule gubuk sampai teko kidul kemang entuk 5 re, Mbah. Uga ngaleh-ngaleh liyane aku. Aku mang jan ape tanung mangan. Lah yo sampean lah jane tanku ledokan mah lho, Mbah jane. Tan dijeguri Mbah Wakini. Kumang. Aku yo nemok sing gede-gede kok, Mbah, mulai gelis kumang aku. Arang-arang nek gede-gede, Mbah, walah. Ketok iki diluk entuk sak blek. Heh? Mak imbah ki bangku benjang-jang. Iya, pat malah yo mak imbuh wae ku sak blek. Lah yo yuse, anu aku tak mak imbuh kene wong karek kurang setengah blek, mbok sak blek ngono. Iya, ngono. Ora apa-apa ndang mak. Lah sing edak yo kene ngono. Ora apa-apa. Jagung. Iki mang nek gak do dinteni Mbah urung do. Cek do nutupno. Iya. Lah jute Samsi yo munggah dhisik. Pentang arit kono mrene. Iki mang Mbah, anu wis do mulih lho, lek sih Mbah Panijo. Bondok nang. Heeh. Rene mang.
Piye, Mbah? Iya. Lah kono ijek nutokno Mbah lah kene terakane wis bar ndak mosok kon. Cara mono melok kono yo gek nek sak-sak meneh tiwas. Tangane lah yo pegel nek wis awan ngene iki klobotan iki pedes perah rasane ning tangan. Anggur panas. Panas yang kemplang-kemplang ngene iki wis. Wong kocek wis do semaput dhewe dikelenger ning sor gedang-gedang. Guys, alhamdulillah desih tekan omah, guys. Tapi kok tekan omah ki lambeku rada geragas sih. Ame-ame panganan apa ya sing enak. Iki dindae mbuh sego iki lho. Karo sayur kluweh. Indik iki kan entuk terteran ya, guys. Memang tak irisno kluweh loro, tak ocekno kluweh loro tak nah. Terus desih iki pengen gawe mie, guys. Mie gelas, mie sing porsine kecil kuwi. Kok ame-ame pengen mangan sing anget-anget, sing pedes. Teko omah, tak kon ngekno Dik Dinda iki lho. Suker ya, Din. Anget-anget. Dek gak ndelok barungane Dek ki, Mang. Ngampon. Ngampon sedekah bumi, Dek. Mas sing godhok telodoke. Kok karek sak potong. Iwake panganan, Nduk. Iwake jek enak ayam guling. Terus karo ngono kok sempol. Kok mbok mam. Nah, ra nek sing mam kok. Aku terus ngerti nek kowe libur gak sekolah ngono, Din. Tangiku santai. Oh, 2:30 lho Ibu wis tangi. Ngoceki kluweh tak godhog terus tak campurno sayur, wis tak isah-isahno resik kabeh. Lah aku ngerti nek kowe libur tak mberno, dadak ora roh nek gak sekolah. Lah rak walah netral ke Mang sesuk. Ewa apa? Mam. Penggene kok mangan tok. Terus nyucine ndek apaan? Oh alah Gusti Allah. Teko omah lho Din, lah tak kira-kira ya wis mantuk sekolah. Kok montore ketesuk parkir ning nggon kono kuwi ae. Ah, seger ya Allah, guys. Bar panasen mangan mie. Tunggu dhisik iki urung mandi lho niki. Keringete ben atus dhisik. Lah ngono kok, Dek, aku mang mlaku lho, Dek, sampai tekan omah. Ngebel ayah Jumatan. Ngebel kowe gak kenek. Jane nomor mi ndak minggat ning ndi dilesep ndi. Tak telepon lu gak kenek. Gak mbokakno datane paling. Manggil tok. Lah mikir kula sing Mbah Lani wis ayo mlaku sak lase sak titae lah ndre teko omah. Wong karek mulih kok ngono. Paling Dinda tak ya urung mantuk sekolah ngono Mbah aku ngono. Lah Pak Mes budal jeman abene wis ning kono. Tak nyeruputi ya guys, anget-anget. Endi? Mbok arani. Kae barungane cakut iki le. Lah kakak ki ape ning gone kancane ning Tawangjo kono iki. Gak usah ikut kakak nggih. Mbek Koko ngengko. Kalau beneke dungokno. Kok iso pinter nyanyi ngaji piye? Allahumma sholli nganu selawatan nggih. Sik. Selawat apa le? Sangu ora kowe iki. Lho, yo engko nek ning dijak rono nek Apa jajan. ya? Lho, lah aku mbok jak. Ayo. Yo tak salen aku 200 nggih. Kak lho ben roh ndelok barongan. Takut po gak engko. Waduh, mau diparani Kokong langsung mandi ngono. Lho yo mang nek ndang ndek mang ngono tok mandi parani. Lho buke ndi le? Selak mendung. Ya wis ayo tak bajukan.
ngapa? Aku piye? Aku gendong. Apa ngekakno lampu? Heeh. Lah piye nek gendong? Di ngene, Mama. Wis tak cethekne. Iki mangke ceritane Dek Iza iki mangke wis dijak ndelok barungan karo buke. Awor ning kono ki awor Dek Habis, awor Paksu. Mungkin ae ya, mungkin ae Dek Iza iki nakal. Nyuwun mainan ngono ngene dadi buke jengkel. Terus dijak mantuk. Terus goleki Mak, celuk-celuk. Pak De iki ning kono, Mak. Wong iki gak gelem ndang mantuk-mantuk nek cerita mbak aku. Desih kan gak situ ikut yo, guys. Soale desih iki yo kesel iya, capek, rasane terus mripat ki ngantuk. Terus aku lah yo urung jemuri baju sing mau tak nggo ning baon mau urung tak jemur. Terus Pak Suki tak kon mangkat dhewe karo Dek Habis. Wis ya, ndang putune sing penting dijak ndelok barungan. Aku pokoknya gak usah, aku ape turu, ape istirahat. Soalnya anggar 2:30 esuk iki dese wis tangi, guys. Dadi koyo malah mblir iki engko. Terus Dik Dinda kuwi ya diundang karo kancane sing omahe ning Tawangrejo. Kuwi sedekah bumi, guys. Mang yo mangkat dhewe. Dek Habis mang tumbas mainan apa, Nduk? Tiga-tiga Mainan piye? motor-motoran. Oh, mobil. Iya. Motor-motoran. Iya. Lah Dek Iza mangga yo nyuwun karo Pak De. Iya. Dek Iza yo tumbas mah Pak De ngono. Apa ki, Mak? Cas-casan HP yo gak boleh ngudulanan. Kok nek bolonge? Nggih nek gak bolong yo gak kena dicupno. Ya bolong. Mesti Dek Iza mang ning kono nyuwun iki ngono. Nggih. Terus ibu nangis paling ning kono, "Ayo mantuk ae ngono." Kan desa Ngampon iki sedekah bumi, enek barungane, guys. Gue lah gete lho, musike krungu kok kene. Nogling, barungane piye, Nduk, Mang? Ning kono nek joget piye barungane? Dek, kakak gak melok ndelok? Gak. Kakak Yana? Gak. Lah Mas Adam? Gak. Lho, lha kemana ambek sapa? Dewe. Cuma. Ambek ibu? Heeh. Ambek ayah? Walah, tak kira Mas Adam ikut. Walah, gak ikut tuh Mas Adam. Mesti nakal Dek Iza nyuwun jajan ngono, Mang. Nyuwun kuwi mainan sing apa? Kapal-kapal terbang, bebek kuwi. Nggih. Nggih, koyo pas ring-ring nganten kae. Pak De mang piye, Mang? Mbok jak mantuk mang piye saurane? Piye? Pak De ayo mantuk ngono kowe. Dek, piye, Mang? Salah. Pak De mang mbok jak mantuk mang piye? Tak re mantuk ngono. Terus piye? Engko sik Dek Habis wong cek pengen delok ngono. Nggih. Dek Habis cek pengen delok. Barungane mana juga piye? Roh apa ora ki mang barungane? Dek. Pak De mau tak omongi tak kon nggek video ngono mang yo sempet nggek video ora, guys, ngeturno putune ndra wis mumet. Iki anduke Mama jareng ngono, Nduk. Jareng. Iso apa ora? Lho, ndak yo ning kono Nene tak jarenge dhewe. Yes ngono ae yo, guys, kontene sesuk dilanjut neh. Matur suwun sanget. Desih sampun di apa kuwi support, sampun di semangati, sampun ditonton konten-kontennya saben dino ya, guys. Pokoknya matur suwun sangat dumateng family online semuanya dimanapun panjenengan berada, sehat-sehat selalu, panjang umur, dilancarno rezekine, dimudahkan segala urusane. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah Dek, dadah. Sing apik neh, sing suwi nek dadah. Dadah Dek. Dadah madhep rene sa. Dek Iza. Alah gak tak tumbasno.
Mone wis mondo njaluk dolanan anu gelem angger njaluk dolanan. Bocahe njaluk dolanan iki lho putune. Harus tukokno dolanan ora wis ae. Jajan ora gelem. Lah ya tukokno jajan malah. Krong mudun. Lah roh barungane apa ora lek mang? Barungane lah dek sediluk mantuk sak lemdo gak ngantek kosong. Lho, kowe diparani? Walah, lah gak takut. Walah. Iya irenge padha. Ning panggung apa ngono e? Apa meter? Walah ning panggung. Engko nek meter jere ya diarak bereng, tapi uyah mene diarak, uyah mene takut. Rumah saku cuma sik ning kono tak gede. Mas sampe nek madul ki de plentas-plentus mak. Pak De lu dijak mantuk ki moh. Sampe ayo ya. Jak mantuk moh, habis ki ditukokno mainan. Kowe iki mantuk apa terus kene? Tuku kene ra apa-apa sesuk kon ngeterno kok ngisuk ya. Tenan lho ya. Tukokno jajan ya moh senengane nek urung mainan yo. Wis mainan ayem ae. Dhewe sang. Sapa nyangoni? 20.000. Sapa e? Yungsi. Walah sangone Yungsi oleh Mang. Awas kon gawakno kokong nek ilang. Piro dhewe mainane iki, Mang? 40. Kandhane ngono iso. Walah lah. Memang ra kepon-kono padhe sisa ndak duwe. Alah, lah nek matur pentas-pentus iki aku ki yo ora Lah penane iki glarutan bakule rak 50.000. Aku yo ngene, mesti kowe mesti nakal. Bu mulane nangis ning kono. Kamu ini jajan tak tukokno. Lha iki men tak 30.000 jajan. Sak dodoan ora cakut lho. 30.000. Yo es krim, es blend.